kakung pilenggah, kakung putri, sutresna ing Gusti ingkang kula hormati. Kanthi sedaya winatosing pribadi kula nampi pasrahipun keluarga Mbak Yu Wiryautama saha brayat ageng ingkang wekdal menika taos rakit wilujengan kula tinanggenah anantukaken kanthi menika saestu mbok pilih ing samangkih pinanggih wonten kirang saha kelatukipun boten pas, boten laras saestu sacara pribadi kula nyuwun pangapunten. Dir Gusti Maha Presa tentu badhe nampi saha nyembadani menapa ingkang dados sedyanipun keluarga kagem mulyakaken kagem ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Samukawis. Kanthi menika ingkang sepuh kasuwun berkah pangestunipun wondene ingkang enem panjurung pamujinipun. Lan sumangga kita sami nyawiji sareng-sareng nyawiji ing cipta rasa saha karsa kagem nyekseni rakit wilujengan menika ugi nyarengi menapa ingkang dados donga saha sembayangan kagem ngiyataken amrih sedaya saestu laras kaliyan kersa dalem Gusti menapa menggaing wilujengan saking keluarga ageng Mbak Yu Wiryautama ing salajengipun. Bapak Ibu, saestu saking keluarga Mbak Yu Wiryautama ngaturaken agunging panuwun awit pinaringan kasehatan lan ugi pinaringan rejeki. Nggih lumantar wulu wedaling bumi sarining toya ugi pakaryanipun manungsa dumateng keluarga ingkang taos wilujengan wonten ing wekdal menika. Wondene rejeki menika saperangan inggih dipun racik dipun rakit minangka tandha atur panuwun syukur wonten ngarsa dalem Gusti awit sedaya ingkang sampun katampi saengga saged ngayahi gesang bejo wonten ing donya ngantos dumugi wekdal menika lan ugi saged ing salajengipun. Ugi saking wilujengan menika wa sing atur kagem ngaturaken agunging panuwun awit rikala semanten Mbak Yu Wiryautama nampi alangan dawah wonten ing sairingipun dalem menika ngantos sakit lan kawontenan menika ing kala semanten keluarga kagungan adar donga sembayangan panyuwunan ngarsa dalem Gusti sadasara panandang gerah saking dawahipun saged saras sehat kiat kangge salajengipun badhe taos atur taos puji taos syukur lumantar panjenenganipun ingkang dados cikal bakal wonten ing pasehan tirip sinebat niki ketur kanthi menika wonten ing wekdal menika dipun leksanani nadar menika mugi kanthi wilujengan nyembadani utawi Gusti maringi menika estu kagem salajengipun saking keluarga khususipun Mbak Yu Wiryautama saged tansah saged sehat
wilujeng kiyat ngayahi menapa ingkang dados gesangipun salajengipun sesarengan kalian putra wayah saha sak sedaya ingkang inggih saben dintenipun pinanggih gesang sesarengan lan ugi mulyakaken kaluhuran dalem Gusti ing salajengipun. Tentu kemawon kanthi wilujengan menika tan kesupen ugi tansah ngaturaken ageng panuwun wonten ngersanipun Gusti lumantar sedaya leluhur-leluhuripun ingkang sampun ngrumiyini sowan ngersa dalem Gusti tinaket kalian Gusti ingkang salajengipun mugi Mbak Iwir Utama tansah pinaringan kasehatan kawilujengan kegiatan kangge ngayahi gesang ngantos dumugi ing salajengipun ugi tan kesupen dumateng sedaya leluhur-leluhur klebet cikal bakal ing pasarean tirip kejawi Ki saha Nyi Ketur ugi sampun sinebat Ki saha Nyi Cindeamoh mugi kagem ing salajengipun saged ngampingi dadosa lantaran anggenipun ngayahi gesang amprih sedaya saged laras kalian kersa dalem Gusti tumrap Mbak Yuwir saha sak keluarga sak putra wayah kangge salajengipun tentu kemawon lan kesupen kanthi wilujengan menika saestu kagem ing salajengipun keluarga namung tansah pasrah sumarah dumateng ngersa dalem Gusti saking sedaya karya pambudidaya saha donga amprih sedaya saged laras kaliyan kersa dalem Gusti saged nampi kabejan sae ingkang wonten ing donya ugi ing salajengipun ingkang sampun wonten ing kelanggengan ngantos dumugi titi wanci sedaya ingkang asal saking Gusti ing samangke inggih badhe wangsul dhateng ngersa dalem Gusti lan mugi sadangunipun gesang wonten ing donya menika keluarga lan ugi Mbak Yuwir Utama tansah linuwarna saking sedaya ribet tinebih saking coba gudha ugi kalih saking sedaya sambikala saengga sedaya ing samangke tansah laras kaliyan kersa dalem Gusti ingkang rikala semanten tinitah tineta lan ugi sedayanipun inggih edi peni wangi arum suci murni kajagi ngantos dumugi ing titi wanci Gusti ngersaken kados ingkang sampun kajanjekaken kanthi mekaten menika wilujenganipun wujuti bolong gilik mratelaken bilih keluarga Mbak Yuwir Utama kanthi lahir batos gumolonging manah taos wilujengan menika. Inggihipun sedaya uparampe ingkang klenak-klenik mawarni-warni mratelaken bilih saking keluarga tansah ngaturaken syukur sedaya ingkang pinampi saengga karaos nikmat wonten ing gesang kagem ing salajengipun minggahipun wontenipun ulang lembaran Iwen Korban tumetesing ludira dadosa pangapura ingkang kula bilih boten nuju prana ngersa dalem Gusti wontene raga saking Iwen Korban saged dados rasa jati lan sedaya ingkang rinacik wonten mriki dipun tunggilaken wontenipun wujud tumpeng sedaya wujud ingkang tumantu wonten ing mriki inggih namung kacaosaken tumuju wonten ing ngersa dalem Pangeran lan menika wontenipun sekar mratelaken bilih sedaya ingkang wiwit mula buka tinitah cipta suci murni endah edi murni arum wangi kajagi mrih lestari ngantos titi wanci sedaya asal saking
Gusti, wangsul dhateng Gusti lan mbok pilih saking sedaya niat rakit pilujengan lan ugi anggenipun raos tondo yekti tondo ingkang mawujud inggih njaruh sageta lepur luar sedaya ingkang dados niat kajat lan inggih sedaya ingkang sampun kaaturaken ngajeng kanthi mekaten arta wajib minangka pitumbasipun saking sedaya ingkang wonten kirangipun saengga sampurna lulus katampi dumateng ngarsa dalem Gusti kagem ing salajengipun. Monggo kita sembahyangaken sesarengan. Kunjing asma dalem Ya Rama, Yang Putra, ing Ya Roh Suci. Amin. Kawula pitados ing Allah Rama Sang Maha Kuwasa ing Kanjeng Gusti Yesus Kristus. Dan sang sora nalika jaman Pontius Pilatus kapenrang sedo sarta kasareaken dhateng pakepantang tosan kan pengusaha sedo dhateng swarga pinarasakaning Allah Rama Sang Kuwasa saking mriki badhe rawuh nganti para tiyang gesang hajah kawula pitados ing Ya Roh Suci pasaman patawit ingkang suci panunggiling para suci pangampuntening dosa pangining badan suksan langgeng amin. Mugi linuhurna Yang Rama, Yang Putra, Twin, Yang Roh Suci. Pinuji asma dalem Sri Yesus, Ibu Dewi Maria, Twin, Santo Yusuf. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, kraton dalem kirawuh, karsa dalem kalampawana, donya kados ing swarga, kawula ing sakmenika, sak kadang lepat dalem Panten kateng sami kawula saking panggoda solin warna saking piyawak. Sembah bekti kawula Dewi Maria kasih Allah. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah. Pangeran wiling panjenengan dalem sami-sami wanita sang pinuji piyambak. So pinuji. Mugi linuhurna Yang Rama, Yang Putra, Twin, Yang Roh Suci. Pinuji asma dalem Sri Yesus, Ibu Dewi Maria, Twin, Santo Yusuf. Mekaten Gusti atur donga saha sembahyangan saking keluarga Bayu Were Utama. Para suci, para nabi, para tapa, para pandhita mugi saged dados lantaran donga menika nyataken lan samangkenipun paripurnane wilujengan menika kabulaken mugi dados rejeki ingkang suci berkat suci ingkang nampi Gusti ingkang Maha Samukawis Gusti Maha Presa kersa nampi nyembadani wilujengan menika Gusti Maha Tresna tansah paringa pangapura Gusti Maha Mirah tansah paringa berkah kunjuk ing asma dalem Ya Rama, Yang Putra, ing Ya Roh Suci. Amin. Katen matur nuwun sedaya.
Sing iku godhog. Kan ya pentasnya. Sini mungkin dia kayak bensin wae mas. Pak Win nang omah. Pak Win awan. Angin. Ini masih bukit. Ayo. Benar isyarat oleh kan awet dengan kayu. Bisa ambil barang. Awak dhewe nek ndekane yo minta kalunga ya. Iki ra ketok ta? Iya. Nang alasan. Ayo tetep ini kan Oke, iya. musik itu hasil. Iya, segitu. Nang tak golek nang nggon grup ra ono. Ora bisa lek lumayan lupa. Oh, Iya lari. Iya, iki pasti. Mbok yo sesuk iki nek Natal nopo ngono. Orang informasi lagi mesti ora setrok iki. Ayo nek aku karepku Natal sesuk wae pisan kali pirang dino. Grup ra ya mesok ki aku buka grup mau nih. Ono sing mantuni ora lah yang kok ora ngerti kahanan aku ora miso-miso dhewe. Kira wong iki yang longgar. Biasanya kasih ambok yo ngamboni iki piye semuanya ora mau tak perlu. Patut dibahas ki Mas Adi. Nggih. Nek rapat
iki rene iki mau. Ora domo apa. Oh, aku nek sembayangan di paro kok yo anak-anak. Heeh, 16. Yo, iso ora ngomong apa-apa to. Nek nggo narisan mula jam 12 jam 2 oke. Jam 12. Yo, jam 2. Jam 2 ki kelinci. Nek minggu iki kok Sok minggu. Oh iya, heeh. Banjarasi loro per kelurahan itu 2 wakil. Pak Lurah wingi ndika nang bene Pak Rumiso kae. Banjar. Nang gereja. Oh nggih. keluargane anak putus mbok. Oh, berjalan. Berarti belum. Demo yo. Ya memang kaitannya kesalahan ini sing jangan kae. Ono kayak aturan lek.